anu toh, telat toh. Nggak video. Aku lihat mobil. Mbak Dilar beneran. Dilem kena shot toh. Tekanan dilem munyer. Kita jalan-jalan ke sini di Meifu guys, kita mau pulang ke Tunjung dari Meifu tadi ya. Nah, ini naik ke sana, naik ke gunung, naik ke puncak gunung. Traveling. Nah, rono meh, gak mau kok kono lho ya. Masa. Lah kace kan ya balik guys ya ngarep. Kabeh balik kok donan. Iya. Mbak-mbake kayak mau kabeh balik. Enten. Nyangka swebe lo nyandong lo kan lo malah panas lo. Iya. Kan ndong lo kan malah panas kok teman-teman. Iya. Panas ya. Maria. Negara penak mau nih aku. Siapa? Endi? Endi? Mudun isor lah. Malah rusak kayak thumbnail. Piye? Kontene lho. Dijak foto. Dadah. Dadah. Ora genah kabeh. Nggih mudhun rene sinyal, Tre.
Siji, sapi. Aduh, cepet. Ora nek sinyal mangan rono iki. Poga iki dalane. Enggak rono los medun los rono lho. Mulih lho. Lho. Mulai ya rono lo mau MTR to? Heeh. Rono. Ya iyalah. Mulai apa ning jukok lek rono. Ya wis medun sekalian lho. Jamnya mene karo golek konten lho ya. Lah ya kuwi. Kapan-kapan ae. Oh, kapan-kapan ae. Kapan-kapan. Kitanya enggak mengoyo. Seminggu lho. Seminggu mangan-mangan lho, Mbak Marni merone dhewe rek. Meron dhewe kono? Heeh. Mangan mandek kono? Iya. Lah semasak. Oh sampean? Ya sore jare masak. Ya hari sempet. Ya lah anu tuku ae lho. Heeh. Hah? Iya. Lah ya tuku ae. Wah, apik ya, Pak ya. Tapi Lah sing apik ki omong kae endi, Mbak? Sing apik omong endi? Heeh. Ngah 5 rek jame sore kok. kan kadhe teko makan jam 6 lho. Lah ya. Bos. Lah ya engko linggo diluk jam 7. Nah ngarep nguyuh gak sampe ra situ. Ampun. Ruwak mene, guys. Kayak ngono kae dalane. Iki dicemplung. Maifu, guys. Maifu iki, guys. Nah, kita jalan ke sana, guys. Ya iki lho sing tak omongne apik mangke. Selamat sore guys, aku belum OTW lagi. Sibuk ada channel baru apa? Kan motor putih-putih ya loh. Oh.
Kita akhiri sampai di sini ya sahabatku. Lain kali kita sambung lagi. Semoga berkah selalu. Sahabatku semua selalu dalam lindungan Allah, dikasih sehat panjang umur, murah rezeki, bahagia hidupnya, dan selalu romantis rumah tangganya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. See you. Welcome to my channel and manis.